Nyawa li goidan malah. Ini Kevin gitu. Mbah, ndak kerja. Ora. Busuk bocah iki mas nih. Jalan-jalan sip. Masuk koyo ora tau motor ya. Wah, randang putane. Ngerisak kowe yo. Boh. Apa emang? Korek nih iki. Tidak kerja korek. Ora. Libur iki mang. Asine lu iso to. Yo Ah ya, wis antisipasi to, Dik. Genteni. Mesti aku cacah. Genteni ya anyar. Iki kambire yo. Kowe. Ora. Weh, tutu kowe. Delok-delok ae tutu. Kowe yo. Yo si iyo nyamar kok. Kowe yo. Si kembar nih Gus. Yo masuk, dhisik yo. Pansel. Tak melek aku. Wah, apet sih ari. Yo, Pak. Iki sing komen di lho iki. Yo kene Mas, kene. Wah, halo. Hei, kopi sik kene, Pak. Iya toh. Ono lho kuwi. Oh, wes, yo. Kene. Hei, seo. Oh, apa itu? Ulun kon nyemes. Ya delokan ngem bledas iki. Sopo iki? Pak pulang. Apa sepaton? Sirku to. Nyapa kowe? Aku le teko. Apa lho? Apa teko? Hei. Si padha. Loro. Nembe kula nian. Nol. Lor nol, biru nol. Dadi dadine. Dadi 600 emang ya ora iso mulai. Kosong, Don. Telu kosong kok. Wong asal sih pemanasan lah. Ya wes. Kok memang 600. Sampai yang 100 iki. Ya. Gayam BJN ta iki. Hah? Apa ya gayam BJN apa sih? Apa? Gayam BJN. BJN Bojonegoro wae. Lah iya, adoh men. Wah, semua wangat manan. Wah, pacak. Dengaran akeh sing delok. Mbah ya mesti. Lah, medun-medun kuwi kok. Kok ora kuwi mang? kok ora. Mas David kok pilih. Lah pasti kan. Yoi. Mas David milih iki. Lek PC gratis sih lho dudukan. Blokir kok. Ki blokir e. Ki carane? Mata boleh pasang. Kayak lu cat tau ya ora. Kayak lungguh ngono. Oh, anak. Iki lho. Raja Rono dan Lampung gitu main. Heeh. Piro iki mau? Cedek ya kita itu.
Cuma bodoh lah. Ya Allah. Pa. Harry. Hari kami. Medun lho iya. Sopo iki? Sopo lagi? Mbah, Yin only mergane. iya. The Arrow. 15 telu. Aku pernah CMB iki nek aku bener. Masa saya Lagi iki volley nek. main pertama kayak? Heeh. Mas. Malam kan cek mau mainnya mau minggu sih. Jangan lupa buat arep nyepot prambi jen ngene ya. Apa tas? Kok tas lucu. Aja karo miring. Joh. Wah, wani. Baru ding. Jam 10 kan. Ngantuk. Soalnya bel murah. Dah, Karipan. Jos. Rut. game point. Lah mak Mas Jaram 15 telu. Iya, game point. Nanti lagi. Pingko paling tekan. Jam pira? Mau Harry tanya kerja karo-karan. Iya lah, hari jam 5 tekane. Lebih barang biasanya jam 5. Masuk kabupaten mana? Trenggalek. Gua nak kena dia hukum gitu. Datang. Tak yang sana. Tiba-tiba aku kan curi turu. Nggih cop-copan ngono Mir. Kualifikasiane Mir. Hah? David menang iki. 12-10. Cedeki A. Nanti musuh tadi. Musuh nanti. Kak. Meja goreng demi. Dilungkas. Adintane Agung makene. Udah ya. Hah? Iya aku. Agung karo John Cena. Game point. Masalah. Kita golek poin angel banget to. Gak ya. Cek lo. Alah. Tapi iso kacek 13 iso. Buktikan dik. Hihi. Rut. Pisan. Ndak marah iki. Wes. Iki luwe. Rapen lawarmu to. Ki ora nek sing komen iki piro? Gayam di Mas, Trenggalek Mas. Kira kuwi malah anu sumber gayame arah Malasan ya. Heeh. Arah Malasan ya. Mas. Kuwi malahan. Andrean kono.
Kayaknya harus ini. Kita nih nggak Kapan? tahu komen ya lo. Kan nosor dia meraro. Toser terus darah toser. Bang, coba cuma jeduk. Ah, wih, jeduk. Yo, ndang, donat langsung. Sudah jeduk. Sang sopo to iki? Ayo DSK sapa? Enggak tahu. Dadak. Assalamualaikum, Lampung Timur hadir. Waalaikumsalam. Pas lu ya. Harus tak tarik. Kayak berarti bu. Bang hal dulu. Enggak lah. Ini Rian. Rian mancing. Luas. Rian, ini panggil Rian nih iki. Arep papat sapa jenenge? Sapa jenenge? Papate nek loro. Kuk arep papat sing endi? Endi Dani? Turu wonge. Di absen Dan. Sapa neh? Alek Babu. Samir kae, loro kae. Sapa neh sing masuk? Wes ya. Yo wis. Date kok ijat. Yo, wah. Sebelah. Yo, awar setelane to. Tes Mas David. Tes. Yakin tes. Ora sumpah. Oh iya. Ya. Tes berarti Mas. Ijat pamitnya Poli gak mau. Ndak Rene. Ijat. Boh nanti lek Poli. Neng ngantang kono. Lan papat smash api. Wo alah. DM lek share anu ngebon. Ijat apa power sebelah? Anu, iya lah ngapik. Ijat poli ring Javanika, jaluk sepuro karo. Ketemu jaman nikah tuh, coba. Oh, mampu. Oh, aku dhewe, Mas. Kowe kok ora kok jan bisa. Endi lho? Kok karep bareng ning Bono ya. Ning Bono aku malah setuju. Ning Bono kan to? Iya, Mas setuju ya. Asep aku. Main pinggo cetok agung. Endi? Ning Bono ya. Mau. Iku kuwi jaman nikah melu jaman nikah. Enak banget. Wah. Nah, cok tak kira itu akhirnya oh enak. Jarene kon. Kok dijeneh kok. Lah kok. Kok ora belas. Awakmu to kae? Heeh. Masa. Yang pertama ya, yang loro jarene ngejak oh jadi Kodok. kodok. Goblok-gobloknya jarene kodok. Kayak iman gitu. Heeh. Tes. Tes.
tinggi net berapa mas? 4,5 meter. Sak cagake maksudnya. Sumber gayam kalih mbulusi pundine mas? Tasik ngaluwer. Kalau cah bandem-bandeman di gantang neng sor alpukat galang-galangan kae. Wah imbang, skor imbang. Balikan. Nah. Ada plastiknya. Gampang nabi tuh. Yo, enggak kena dipasang bawah. Tenang mas, tenang. Hihi. Wah, Satgas Pusat. Satgas Pusat. Sopo iki? Nah, sapa? Ora. Pasang elek kuwi mang. Pasang elek. Isi kembar orang rene nang ndi iki? Tukang gepok tok. Heeh, kabeh iki ora nek toser iki tosere munyer. Mas iku nomor 3 CEO yang menyamar. Nggih, betul. Mas, dalam. Kene neng kene udan, Mas. Pundi, Mas? Jatim Tuban. Oh nggih, poweteng tak sawang kok kene, Mas. Nanti nggih. Out. Game point. Rijal. Menang kidul. Menang lor. Game. Undang. Kok urung seru ta iki? Ya iki lho sing seru. Wis ta, ndang. Ya. Bagian suatu. Kok urung seru ta ya sik dagelan iki, Mas. Tirawangi ra dodolan lho kuwi mong. Song-kosong. Ongak-ongak ae bale ra dicekel. Rejo. Bah kenyeng tas bernasi. Enek lawan iki OTW. Beh kok dadak ngertakne to toklon iki. Delok toklon. Celahe kuwi lho. Bae sarti kok. Lawan berat-berat lho. Wul. Dimas main pora iki. Dimas ndak enek iki wong. Mbuh apa rong rene mbuh Mas Turmudi. Imut sekali. Asos. Net.
Sak monombane genah kopi gratis iki. Kowe Yo bengkrat. ditutup ae warungnya rasa poli sesok. Poh, Sek. rame banget iki Mas Indra. Kerek. Iya watu limo iki. Kene iki. Masa iya? Yo. Tapi mbok liyane sing kan nomor 1 lho. Siji. Kancane kabeh ono. Semadu kan sekolah. Oh iya paling. Oke, iso. Lah anu di oper. Sik. Lokasi mana Mas ini? Ini Trenggalek Jawa Timur, Mas Supodo. Sik bledesan ndi, Lek? Wis anu sampean delok ya. Sing kaos abang ae poh. Nomor 8. Gelem mau pecah-pecah bale. Kowe pecah neh kaos oren. Ora kaos oren kae. Nah, kayak pecah. Hilang bale ora mek pecah. Kira wae Mas Indra. Tak sepil yo kondisi sekitar. Iki Buat kono. yo lapangan sak mono mbayane kuwi. Neng kono kae. Neng pinggir-pinggir iki. Nah. Jen telung dino terakhir iki rame banget. Hilang jeduk waceng Mas. Bah hilang pecah bale lho. Bale pecah sampe hilang. Infone piye infone? Mas Indra, sing swalping wingi ora main. Swalping. Sopo ding lali ya? Wah, iki. Iki lho. Mas, coba. Ya iki meng sing ning sanding kuwi lho Mas pokoke. Iya, Dan. Isin tapi. Ojo jarene. Jembet. Sepil kondisi Tak serongko tapi bare Kolom ya. Mas. Anu lumonan lho. Kolom telu di lagi isuk mau. Ais. Yo sesuk tak dudo itu. Menyusul, iya wis jelas lek kuwi. Kapan main neh, Mas? Main neh tanggal 10 omonge. Kayak iya. Lek ra salah, lek ndak ada perubahan tanggal 10 main lagi, 10 Februari. Pelanggaran ya Abdul ya. Menyusul. Oh iya. Ini net emang. Gendon ku net. Nek ndon ngaku ndon. Yo bisa dibantu tetep layar yo. Wah, Wis. Wah. bisa di follow, bisa di tap layar. Yo. Teko titik jentikan tok. Isik, beh, turu. Bisa kapan main neh? Apa mengikuti sampean, Mas? Di jalanan ini. Jajar. Oh, Gandusari. Mana ta, Bro? Enak tenan, men. Enak ora? Ora. Apa musuhe Neng Sumbering kan wis enek. ngelengki ta? Yo digawakane jarwo sak paket mangke lae. Lho kan. Jarwo karo anu sesene. Dendi. Jarak karo Dandi. Wah, Lah lu ndelok kae. lumayan tapi sian. Oh. Kayak toklen pomo anu ngono apa? Berapa kata awal? Ya rodene perlawanan. Ya di komen.
Ya lar lek kirane wis ra mampu gek muni ae. Weh bede titik yo. Wah, halo. Umpan opo emang. Jos. Boh, jen ulet. Hei. Nomor 1 sapa Mas? Nomor 1 sing yo iki Mas Dapa iki. Si bocah terbang dari Watu Lima, pemain Septa Karya. Nah, terbang loh. Apa tuh Mas? Iki. Ih, abot wirodaan. Dan yang tiba Bang. Iki. Sing anyar ning kae, Bang. Sing luar kae, Bang. Oh kayak bener ya. Melembung-lembung. Wah, kayak ngono lho. Nomor 1, tapi sayangnya metu. Ngaku ada tes titik emang. Tes kuping. Kayak kadek suwi men lho kae. Gopok kecantolne tok. Wah, resik. Jos, bah. Tenan. Kira kok tekokne sing klambi abang ya. Nek lemburine kae tumpuk sediake tok. Beh. Voli pantai to mak iku. Bukan Mas, ini voli mini, voli plastik. Saman searching neng Google atau neng TikTok atau neng IG rame banget di daerah Jawa Timur Jawa Tengah. Cendon. Ganti gon. Wes. Iya ganti gon. Pergantian tempat voli kecil-kecilan. Sitok. Iki Mas. Enggak, ini ada turnamennya kayak gini di Jawa Timur Jawa Tengah banyak ini Mas. Mas lagi ngapus piye, Mas? Zaman searching bisa. Itu rame banget itu. Wah, Panggari Burio malu keras awake. rakon ndrak tembus. Ot. Ati ngono kuwi lho, kang arti tong pira lho gian yo an. A1 kabeh. Iya A1 soren-soren iki Mas sapa iki? Cah Gayeng. Teguh oleh melu Mas oleh. Sampeyan rene. Wis los ning kene. Wis pokok gantian. Ini kondisi lapangan sangat ramai sekali. Jos. Dia teko. Beh, apa imbang kuwi engko? Beh, imbang lho kayak Iki malah sing kidul. pemain Septa Karya kayak anu Mas Ucil. Nomor 1 Mas Dapa kayak. Nomor 8 sapa jenenge? Kang Hari. Beh, kok panggah tuh catetan ning tembok apa ning apa panggah lali ya dik iki. Ganti to. Neng JMW Cup Jis salah yo. Ngono kuwi lho kang arti tong pira jale. Kepener sih Ora iki. diitung iki. Asline yo kalah asline. Apa ndelok sampean iki? Cah Gayeng.
Itu nomor 8 Kang Hari. Weh, ditulis. Sesuk tak kone anu kaose tak kon nulisi. Sing apik mek Lutfi Wambengi. Wah, kabeh ngarani ngono pancene. Mesin poin. Lutfi obah sak obahe pener. Apa nggae koloran dawa nah? Cepese jen koyo awake. Ucil, apa ndelok sampean Mas Ucil? Omahku Widoro. Wo, pantesan. Oh, Pah, halo. Diapa kae sing Mas jenenge? Nomor 1 sing kono. Barengan to. Weh, net. Malah sak ngisormu. Setahun. Kelas 3 iki lho sih. Kelas 2. Wah. Hilang iki lek asit Bang. Yo. Lek asit terus tekan mburi kan emang. Heeh. Lek menang lodone aja lali, wis jelas lek kowe. Pambiki langsung 12 lodo pambiki. Lali, oh weh eling-eling yo. Kae wong tuwek gocolane arep ponar kae. Kang Hari kae pemain legenda Trenggalek kae. Wah. Ini pernah berjaya pada zamannya wis ora enek sing iso ngeblok Kang Hari dhisik lek kecuali zaman sama barengane sapa jenenge Sigit Ardian lho barengane. Sigit karo Ripan kuwi. Karine ndurene. Ripan urung poli, Kang Hari wis poli. Hari kok nyemes. Duh, kono mah kaya wis nyemes. Mas Jenggong karo sapa kuwi? Iki mah renene dhewe kaya niku. Dhewe Kang anu Mas Jenggong. Kae lho nggih klambi ngono-ngono kae lho marayatune marakne penak ae. Jos. Wah. Oleh ditung opera ngono ki, Kang. Kang Hari mbiyen kaya takro. Oh iya, betul Mas Ucil. Dhisik takrone yo ning kene iki. Dhisik kene. Dhisik takro. Dhisik lapangan takro. Iya, dhisik yo blokanku barang dhisik takro. Mesin poin iki, mesin poin rene, mesin poin. Ki lho, Lutfi. Nah. Isin deh. Dhisik takrone ning kene dhisik. Takro pinter, poli pinter. Sampai nyampul kayak bulana. Sembarang-barang pinter Kang Hari. Sok gek genti bal-balan. Wah, lek bal-balan ketoke wis abot ketoke. Enak ngono. Sing olahraga retek mlayu iki golek. Wis olahraga olahraga dewi lho kan. Penak. genti bal-balan. Bal-balan ben cah cilik-cilik ae ning Super Kiron ngono. SSB buka SSB. Heeh. Ya buka poli iki kan. Baldeng. Wis dadi lapangane tapi mbuh sik. Nggone meh bose ngono. Iki ngetan ngalor. Jero. Genjalan jelurung kuwi lho, heeh ngono. Panggah dhuwur ae Kang Hari bale. Ndak cilik yo penak Mas Ucil. Ora tak gelem dhuwur kuwi Mas. Nah, kayak cilik yo an. Asas. Wis. Bale cilik cowok jalane. Celor. Jos, bah. Lek bal gede, Cek. lek bal gede wis dadi tak merapat, Bos. Oh, siap-siap Mas Ucil. Oh. Tapi mbuh yo kae nggih latihan apa tinggi sekolah yo kae. Mbuh. Infone kamu nggih sekolah cah cilik-cilik poli lho omongnya. Ya teko. Lah iki ancak. Suwi ndak nosere Lutfi. Loh, mosok tahu dolanan karo Lutfi barang?
Bun-bunan kayak Mas Marai. Oh iya, Lutfi kan pemain kondang Marai. Bun-bunan kok kae. Oh. Gurune Mas Lutfi Jan Josjis. Oh, utuh enek omongnya gurune yo ano. Wis share apa jenenge? Lisensi wisan. Lutfi Kang Hari barang. Wah, berarti yo kondang berarti yo sampean. Ya Lutfi atik koyo ngono ya tibake. Sek. Tes. Kayak rata nyemes Mas munggah to, Nyong. Jos. Pemuda RW 1 Kunir official kalih dam sumber gaya tebih Mas. Mboten. Kalih dam sumber gaya mengilen 1 kilometer. Waduh. Wong Watu 5 usiren Mas. Ojo iki pagah disambut baik ning kene Masaran. 20:18. Wis iki cari saudara iki ora ndak cari lawan iki. 21. Kang Hari nek dibon ning Lampung piro yo? Waduh. Waduh men to Mas. Lek daerah Kedirinan kene paling Karisdenan Kediri paling sik budal paling. Lek Lampung ketoke 20. mare lek isuk isuk dhek ngantor dhek. Kerjane di Dinas Pengairan. 21 padha. Yo, Tulung Agung. Immanuel Lutfi ku, Kang. Immanuel Lutfi ka lho. Wah, halo. Halo Lutfi. Kok imbang, Mas? Wah, iya lho. Dia apa penak oke. Pemain Watu 5 Cipta Karya. Sek. Bisa tahu peng pindho dikalahne Dapa kene kok. Ot. Kalau likur. Lah ora cemas arek Kang Hari ora lah ditong ae ora dok suwi ae lho anu. Sing poin malah dikon kono. Game. Yo yang belum. Gantian iki rame banget tenan. Wes nang lo. Tuh, kayak ngono lho. Brudul. Oh. Pablas lon. Dadah. Kalau Mati penak, Ce. Lara main. tuh. Wah. Jalur langit ngendi iki? Trenggalek Jawa Timur, Mas. Jalur langit. Wah, Tes. Wai. Double. Pahe Kakak Adi jen anu ke? Wah. Kalau 5.000 kena das. Ya. Kekeselan nih. Polindia ngene. Ya bisa dibantu tap-tap layarnya yo. Jajar. Kono 5 lor. Daerah mana Mas? Trenggalek Jawa Timur. Mas Yoga Bastian. Terima kasih Mas Yoga. Nomor 16 apik koyone. 16 oh kae KPN. Cemple. Mas Cemple. Nomor punggung 16. Wais. Itu pukul bisa, toser bisa. Ini. Mas Cemple. Temen mantan.
Wah, mati apa enak ngono, Dan. Hei, apa kae? Dibuang. Momot lek kuwi mimin, Mak. Mimin. Lah iso TOT ini bahaya lu teh. Wah. Yo. Dan banner. Bahan gabut. Alah iki wis sewengi mek medelengi YouTube iki kok. Masuk. Ot. Masuk. Garis sih. Nah, masuk. Kleru milek ngebok memang. Waduh. Iki. Ayo. Waduh. Mas Ucil kalau anu Lutfi kalau. Ot. Pirang M iki. Pirang meter wah anu. 9 kali 4,5 Mas. Tes. Iya gila mau coy. Mas Rina. Tas kuwi. 9 kali 4,5. Tas. Ben rame ngoyak. Wah, ra siap. Ya terus nah. Aduh. Waduh. Ngateng neh. Nomor 9 to sere apik. Wah, kuwi Kapien. Gendon, Mister Gendon. Apik kuwi ya. Hi, pesen SS kan apa? Kok gak melok Pro Liga, Mas? Protol melu main Mas iki. Mangkel bal cilik Pro Liga iki. Pro Limin. Prolinu, oh Mas. Wah. Dan. Setelahnya anu mati. Isik. Waduh, bateraiku ngedrop. Dices, Pak. Bih, cemesane nyumber masuk oh Mas Sarang Kading iki. Sigit Podomoro Group. Wah. Mas Sigit pakai sih. Bos Heru. Ru. Delok bosmu. Bos Sigit. Wah. Jan penak. Istilah kayak mabung ya, Pak. Adem kok.
Weh, peh penak dijane dumbul ya. Heru mek klewang-klewang, oh Mas. Jogo imbuh. Poh. Ada 19. Masuk telon. Bos Bos gasbul. Oke. poin C. Iya. Net berapa meter? 230. Apa kalah nih CME? Menang Mas. Out. Rio Kutuk ndak hadir ki mau. Peh rawani Mas. Titik. Kutuk kecis. Ngelek ora. Telak ini. Ambunan Bi. Ambunan Bi. Tes. Rolikor wadah. Yo padha baru game. Rolikor. Bengi iki napa main? Wau dalu Mas. Poh. Heru mek poine ngono kuwi. Kabal, 23. Masuk. Yus. Bagus. Sik 23. Oscar. Yus. Ya. 1,5 Bapak. Isi. Game. Kalah ketika piye. Ini enggak, Bos? Pepi. Ini nengkos ngapa? Orang mau menerima. Terus.
Rokok panas mana ora. Kena. Tap-tapan wul. Das. Lapangan kurang gede, Mas. Oh, masih kurang bakal ya lapangannya. Wah, pecah. Nanti lemah kali. Aku sangat Luwes jane Ru. Dilungkas. Pira-pira? 8. Main rong set. Telu-telu kae ras wae. 10 soe lho, saya cuk. Soe 10 cuk. Masuk. 11 songo. Tenang lon. Ulun menstruasi. Masuk. Oh, libur jare. Oh. nang omah aja. Turu masa. Paling keselan. Main terakhir pirang poin lho kan gacuk. Mohon dimaklumi, Mak. Aduh. Tap Pak, sewu ya. Masuk. Urung. Sik suwi. Masuk.
Ngece lu pi. Yo tap bos. Ada. Poin. Rian 9 min. Rian Rahadir. Wah. Wuh. Sore ndak iki tok to, Cak. Mangkle TC. Rut. 20-19. Podo. Kurang banter di. Mentok. Alik, selikur. 20. Out. Podo. Poin lor. Loh, lor Bang. Iya iki. Yo. Ada podo. Nah, iki podo nang ngono. Iya, wes. Wes podo. Benar. Sik to. Dina iki. Lawan. Game. Ya urung. Kenapa? Poin. Ngarung elet. Game. Jos. Iki ndang game oke wes. Kok Gapro yos. ora ro. Game. Game. Lagi game tenan iki, Cek. Ayo Kang Hari. Kang Hari Mas Enggar. Rian 9 min. Ora enek Rian iki mang ndak hadir. Nah pas lho Kang Hari karo anu. Kayaknya ben dikin kono Dani. Hei Mas Enggar anu. Nah. Aku ngendi iki kene. Nah, wes. Baik ngendi, Mas? Ndak dijole to ben seru lho. Ono wis apik kok. Iya, ben seru. Dani bete lho. Oh, Kang. Nah, situ. Nah.
Hush. Ayo dicoklek lho yo anu. Tengah apa anu? Ambles kakek. Gede ini. Ambles. Iya, Tang. Ora sek nutut iki anu sak set ngas. Nutut. Jam piro lho sih? Orang enak jam 6. Dong. Kok sak set iki kok 8 menit ya? Mas Sendok, selamat bergabung Mas Sendok. Wis Mas Erik Gasbul Spot. Terima kasih. Rame banget iki Mas Erik. Masuk. Mas Sendok. Bagaimana kabarnya? Lokasi mana Mas? Trenggalek Jawa Timur. Piccolo. Cuacane kok bendino cerah Mas kono. Wah, domong yo. Wis alhamdulillah. Wis rata-rata wong sing tekok pertanyaane ngono pancene iki, Mas. Iki mau jen blas ora udan sedina. Biasanya udan none tapi lapangannya sih aman. Masih terkondisikan. Ki JMW Cup tampil apa ndak sampean, Mas? JMW Cup Widoro Gandusari. Tuban udan terus Mas, gak iso poli. Waduh, saman poli rene. Wih bareng Mas Endok wih Tuban Kediri searah wih. Pisan gawa kok tulung aku. Mas Endok pemain der iki. Nah, sama nampiri sama jak rene. Endi Mas Endok Mas? Kediri. Go ngenek. Go ngenek sing info Mas, mbok menawa samanja. Yo sik Mas, sik. Yo. Wis gampang. Tapi iki sesuk wis dicegat buta iki sesuk. Wis abot lepas ketoke. Lepas ya to, Mas. Lepas. Wis wani tok, modal wani tok tapi. Ora enak ceritane lepas iki. Ora enak cerita lepas, wis bola itu bundar. Semua bisa terjadi. Mosok gung main wis nyerah Mas. Ora, urung. Sik panggah diusahakan semaksimal mungkin pangan Mas Sendok. Wah, opo kae? Kae piye? Oh, alah. Efek pilek yo. Posisi Trenggalek Jawa Timur. TRA. Tra Putra iki jenenge. Wah. Jangan terus wae. Lah ngono Mas, kirane kalah langsung tower ae Mas. Waduh, kok ngono malahan. Tak kira lek sekilane kalah gek salaman ngono. Tower iki. Ono pinggirane ra enek. Ono pinggirane ra. Ono anu penonton Mas. Pinggir kabeh. Gowo yo Mas Endok. Ini wasit. Woi. Wah. Sing kaos biru Mas Enggar pemain Saka Sumberjo. Wah. Jan. Ora ndak pecah ya balik ya. Teko perang. Mbok menawa saman info Mas ready saya. Siap-siap Mas Endok. Ya wis. Wis wani ya, Mas. Wis wani main sampean. Wis fit tenan yo. Wis engko lek anu wis gampang. Alhamdulillah. Wis bendino voli Mas iki alhamdulillah. Wis muga-muga wis sehat terus Mas. Sehat. Info bale Mas. Apa ya? Pargoy. Kok dikei stiker lah ono. Amin. Oh iya ya. Balik produknya Gasbul Spot iki Mas. Sowi Mas Hat. Produk asli Kediri. Kelowonge
Sing delok dhuwur. Sing delok nomor 4 iki lho. Lah iya. Produk Mas Erik Kediri. Lah kok li. Wis karo aku engko. Sapa? Ndung arep genah kowe. Lho. Omahmu ndang jang ado. Alhamdulillah mambengi menang JMW Cup. Oh iya Gus Blen. Alhamdulillah wis. Mek lut pitok dhewe sing anu. Kita kalah sih. Gus Blen pah iki pemain der iki. Nanti Mas. Apa ndelok sampean mambengi? Mas Gus Blen. Game. Janggon. Siapa sing ngene? Ora, kok nganggep iki. Siapa sing ngene? Butet. Ulun. Aku panitia Mas JMW. Oh, alah. Klebet paling. Klebet to, Mas. Apa neng nggon penerima tamu? Berat tamu to koyoke. Wah, aku main ngono lho. Aku ora salah opo ora ngematne aku. Panitia sing ning parkir kan lho paling. Terima tamu. Oh, alah siap-siap. tamu. Mas ya. Terima kasih. Oh, kok cethokne Agung Mas bagane. Ojo dirungokne Mas, ojo dirungokne. Iki anu iki swara angin iki. Ndak Mas. Bercanda. Wes dudule Mas David kok enak iki. Datangan. Oh. Aku ndak gawe bagane, Mas. Lho, krungu tenan lho, Don. Ora Mas iki wis apik bagane. Wis petuk tangga desa wis mening-mening. Kalah jengges Pak Guru. Urung tau petukan kuwi tangga desa mambengi urung tau, Mas. Bledos. Dani nyapa. Biasane yo maine ning kene Javanika biasane. Ngekres ki. Kami mambengi ning ring lagi mambengi. Nomor 3 penak Mas lek main nomor 3. Oh iki Yunani kuno iki. Oh anu. Pemain Arum Panjalu. Main. Kang Hari Panggases. Wah, Mas Randy. Selamat bergabung Mas Randy. Yo, Dul. Iya alhamdulillah anu Kang Hari Panggah fit panggahan. Aktif sih an. Dupa renek emang Mas Randy. Lagi KKN bocah. Main. Gus Blen tenang penting enek tanda hadir Mas. Oh iya ya Gus Blen terima kasih. Yus. Udah betul. Mulai awal. Enggak. Jemput tak kok. Jemput. Bebas. Kok ndak poli iki Mas Randy iki? Apa wis leren? Main. Boys. Wah, apa iki? Game. Lah iya Kang Hari Panggah awet ae. Wah, alhamdulillah. Abdul ndak main ta kuwi? Ya aku nah. Iki beni su ngopi Kang Hari yo. Sopo sing kok gajuli? Jak cekel nih. Gajuli. Bene. Ulun. Lagi ganti ta, Lun? Sesuk teko jam 3 kae. Untuk kampus setengah 6 mo. Imul iki kamerane diwalik piye? Sorry. Sanding kowe nek wis Siapa? meh. Usia hanya angka ya ora betul. Wes sampean bareng ya sik aktif puno Mas Randy. Lintas gen no. Iki Mas Randy bareng lintas generasi yoan. Sak mainan pinten, Mas? Lah yo. Karo Mak D gembul gembur ya kayak lintas generasi ya. Melek play. Emoh ye. Pah mambengi tas petukan yang ngono walian. Anu Imul. Wis walah jalane. Mas Lutfi di Mas mambengi dor maine. Wah, jan. Saya tak sepil yo. Mama edan ane. Edan.
Kilo. Derane kilo poli India. Wih, becae. Mas ora nggih training lho. Main ge training ngono. Padahal ra nggih training, Mas. Lek nggih selono training dawa luwih penak neh maine malahan. Dengkul. Kang Hari wi 8 piro kok panggah awet 6 iki? 2005 Kang Hari iki. Mas Ora. Randy. Kang Hari 88 lah salah. Lali aku. Piye to, Mas? Kalau ngene gawe 8. Boyotin nom nih kayak kalau ditekoni langsung. 2005 jare. Oh bahaya poin Mas Lutfi. Oh Mas anu Gus Blen. Pak, sowetan ngono. Jen on fire mambungi anu Piro? Lutfi. Kaos KWK sapa Kang? Kok anu kok jak naseri. Kaos KWK jenenge poh kalau rasa banget. Sapa jenenge? Sapa? Apa jenenge? Kancamu kuwi. Riko. Niko jenenge. Kalu. Kaos KWK nomor 04 jenenge Niko. Pah rasa banget ya. Mas net volley ngono kuwi piro regane? Murah iki. 180.000. Kalau ndak main to, Mas? Produke AZ Bal. Kok ndak main to, Mas? Wah, Produke AZ Bal Tulungagung. Toklo ndak main to, Mas? Wis main mau. Sepile wonge kaos putih kae. Nah. Sing kaos oren bakul martabak kae, bakul martabak. Dung Lurah Ndurinan Kamulan Bandung. Aduh nih, kedai nih. TikToke Mas Lutfi apa jenenge Mas? Biasa, Lutfi. Lutfi ngono Mas. Aduh. Oh, Lutfi apa? Ndak kuli Jawa kae apa? Lutfi jenenge Mas saiki. Lutfi jenenge Mas anu. Mas JHL. Dipun lah kowe. Aku ya bakul, Mas. Wah, iya iki martabak Putra 9 yu. Kopdar yuk, kopdar. Neng ndi iki anune sampe lek dodolan? Obrar martabak. Dijak main pira Mas Doklon sak mainan? Oh, sampean anu ya, sampean DM ya. Walah to. Sampean DM kok tak kirimi nomere kok sampean setelan uga Mas. sampean petong dhewe. Saya karo go sekop. Cedek tokone AZ Bal. Wah iya lek kok kene cedek anu martabak Putra 9. Neng Sumberingin Mas Lutfi apa wis main? Aja diretakne. Aduh iki. Aja diretakne. Iki lho kae. Wonge kudu guyu ya. Membuka luka lama iki. Lah trampolina. Anu wis main, Mas. Diingi Tigawa Wanacaya. Musuhe yo bolone dhewe iki, musuhe Toklon karo Gendon iki musuhe. Ya juga lahir nih lho. Oh iki tekok berarti sauri. Pas kemo. Karangrejo bos mampir. Wow, siap-siap Mas. Ngedon. Karangrejo karo Perapatan Problem rayo ngedon. karo apa kene? Kowe main set piro? Sisih kae apa yang cari. Sing sisih kaya apa Enggar betul. Nomor 5 Mas Randy. Biru nomor 5 Mas Enggar. Setel. Ya kayak masih aktif kayuan. Jandap kuwi sekono-kono dap-dap. Usia hanyalah angka. Mbak Nawes main pengen ngejak Pacak roh maine mambungi Mas. Bah, iki wis mbuh sesuk elek viral kalian. Ora setelan yo iso ngono ki, Tapi yo anu kae nyarah setelane mambungi mergone tosere wis biasa poli sore nang kene Mas. Tes, Bendino. Tes, alah. Tapi mambungi takone apik Lutfi. Jen melebihi ekspektasi. Ya mek iso ngecok. Bendino apik. Oh. Main apa? Yuk, main nih. Mbuh, ana piro, Mas? Ngomongnya 10 ngomong. Gelis yo. Voli sore pokok enek sing nuweki panggah rame. Oh, betul Mas Randy, heeh. Betul. Kang keprasane tangane kuwi. Tambah Sing ngene iki wis mek manut sesepuh-sesepuh ngene ya. Tambah gacor ya Mas Pi. Heeh, jen ses mambengi. Mas, nyapo-nyapo.
Wah, bengodan. Oh. Poli pokok genep 55 rame, Mas. Iya, Mas. Kena. Kene iki pokok 55 yo main, papat yo main, telu cemesan tok. 6 ya oke. Iki beberapa hari terakhir rame banget ini, Mas. Berligo rene nyomong main Sydney yo. Diingi nanem ben bocah 33, sesuke bocah 20. selawe. Iki mau enek lho bocah 30 iki mau ning kene. Yo enek lho, Mas. Di 30, Mas. Mulih bareng iku. Tes. Tas kuping. Tes. Tas kuping. Tes rambut. Durung mesti 55 rame beldeng 66. Oh, betul Mas Randy. Tes cemple. Info liak senja kapan yo awite, Kang? Tanggal 12 Februari Martabak Putra 9. Tes. Tolong edan nih. Beldeng 5 yo rame, Mas. Wah, lek beldeng 55 anu panggah Nangis. genjek panggahan. Kurang anu. Saya ojo ti anu cah yo iki kurang 4 poin iki. Sik yo bar iki istirahat bar iki wis maghrib. Poinnya 22-16 iki. Leren-leren oh, Mas Turmudi sik sabar kurang 3 poin game. 23-17. Kang Halo Mas Teguh, Kang Hari, betul. Wois kaya kenal Kang Hari Mas Teguh. Piye kesan-kesan Sidoarjo Cup final Jazila versus anu piye Mas Teguh? Kesan-kesan Putra tunggal. Pak aku dingi repot to Mas, lek repotane budal aku dingi. Kalau kesan. Mas Teguh ket sore budal wisan. Siapa Kang? Lah aku budal rono jam 8 kae Mas Teguh. Wah, nabiak. Oh. Jen kaya peluru. Rian-riane yo teko kono. Game poin. Iya, oh putra tunggal. Belum 6 jare poli sampai bongko, Mas. Kok ngeri men iki. Mati iki. 2421. Laswan. Hanin Hana info kalceran. Lek belum 6 sing belum tua ngene iki ya remek. Wah ora Mas. Wis to pokok 23 game poin. mangan enak, ngombe legi panggah sehat insyaallah. Game. Wis cah. Ya iki semester Selesai. Semester yo. Wis tak sepil le anu ne. Cuma kedata. Aduh. Tak sepile Lutfi. Diisin bocahe. Nah, lho. Best player tadi malam. Kayak dapa mulai dapa. Rene oneh sesuk. Lha seroh gone to. Cedek to kok anu, kok sekolah anu. Bisa aja anu dhewe ora apa-apa lho lek pemanu. Ora nek batur. Santai ae. Iki Andika tadi malam. Edani cadangan. Sekolah wae mau. Iki bakule martabak Big Boss iki, Mas sapa emang martabak 99. Nah, Ya. Dak, aku tuh anggota jemaah Yasin no. Wah. Iki Mas Erik Dogol. Ha. Heru kembar. Weh dadi sekitar padang. Rizal Toklun dan Gendon. Masih kok pesen Mas. Salam satu hobi Mas Martabak. Oh siap-siap. Martabak Putra 9 wis semoga laris dagangannya. Jam 8 mulai wis tak dongakne. Wis ya sementara ngono sik cah. Wis terima kasih semuanya. Sesuk neh wis pokoke live setiap hari iki. Wis terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngendi iki Trenggalek.